Assalamualaikum lur. Ketemu maneh kali ini dalam episode Welut Ketemon Bojo oleh Kartolo CS. Awal mulane Kartolo munawar ambek Sapari, telu-telune ku diutangi ambek wong sing jenenge Cak Yakin. Tapi angger ditagih Cak Yakin ku mbulet ae. Wes wong jaman saiki iki lho ya sing ngutang kok luwih galak. Monggo lur disimak ceritane. Ngene lek kepethuk kancaku situk sing bekakase Bagong anu Bogang iku. Sing untune kaleng lho sumbungi setengah mati. Wong awake kurune kaya klothok tawa jare. Kono niku sing jaga kesehatan titik. Gak ndelok awake kaya kelaras iki. Iki 3 dina gak tau tuku jare sing wedok lunga, tapi paling-paling lek kepethuk mesti bahasa Indonesia. Gak tahu kok cara Jawa sing enak lho iku rupane. Wah lho. Lo. Iya. Wah, dari mana? Waduh mulai Jan. Mulai gendenge kumat wis. Lha apa? Kone ambek kancamu dhewe kok sombong sih. Sombong ya sembarang saka kulina. Kulina iku apa? Kulina. Oh, kaya garo tek-tekane. Wong atase biyen ya luru tegesan ngono ae kok saiki sombong setengah mati. Tapi lak ambek kono lho. Ya par wedang lah. Lah ngono, apa Jakarta? Apa sih? Kemane? Paling-paling muni Jakarta kono. Iya. Ketara. Dialog Jawa Barat. Ngarep wis kemane mburi mesti Jakarta. Iya. Jakarta. Waduh pemenang dodol permen nduk tontonan ya apa lek tau. Parmin. Oh, pomo permen kacang. Parmin keceng. Durung kang parmen ya digepuki jengkulmu kon. Lha apa parmen keceng? Dadi lek Jakarta. Surabaya. Ya Surabaya. Gule. Ayah makan gula. Aye makan gule. Lah lek ayah makan gule. Ya aye makan Gule ya. Walak-walik gak karuan ngene iku. Takon mula koyo ngono. Pomo saya anak Malang. Saya anak maling. Oh dadi kon putune gento ta. Mosok gento ah. Lah apa? Misanane bajingan. Wah, kon dari mana saja? Wah, dari Tekon dia ya. Hongkong tahu? Lho, aku nang Bangkok. Mari teko Bangkok. Gak suwe nek kono pindah nang Nandi? iki Siem. Siem. Wah, dia kurung kabarnya aku ya. Oh iya, nek kono gak suwe lho. Teko Siem Nandi. Terus pindah nang iki apa Pitik Walik iki. Oh, terus nang Cilepir, nang Horen. Iya. Terus nang Pitik Talkun ya. Ana kono gak suwe terus nang Bali. Oh, pindah nang Bali. Teko Bali. Ana kono 2 wulan terus dipindah maneh aku. Teko Bali Nang Lombok. Teko Lombok. Ana Lombok aku terus langsung ana kono 2 dina dipindah maneh. Nandi? Nang iki apa? Uyah nang Trasek. Oh, baru nyambel bakul rujak kan. Kon niku kaitane genas sing blakrak. Kon tahu nang Amerika? Lho, aku lak tahu. Iya, mosok. Nang Amerika, nang jenggot jual Kia, ayo. Lho jenggot jual Kia. Iku sing wong Iku Slovakia. Iya. Yo opo kan. Aku lak eling-eling kerja biyen zamane gandeng aku ya nduk gedhong-gedhong ngono iku lho. Padha karo aku pinginane lek teko Pakistan. Oh, Pakistan Iran iku. Oh la opo? Ha sing kulon India iki? Enggak. Pakistan ndi? Pakis pendur wetan ini. Lah Pakis wetan Pakis gunung iku. Iya. Oh, niku. Mampir nang Safari. Wong aku iki karo Pakistan kok omongin Pakistan ya percaya ae. Terus kamu tuh bahasa Indonesia wis pinter temen dah. Loh, toh kalau saya ini selaku bangsa Indonesia. Terus kalau tidak bisa berbahasa Indonesia. Terus? Loh, kok sawangannya? Omonganmu wis menclek ngono. Menclek. Kaitan wis menclek omongmu. Menclek. Apa iku manjarene? Loh, kok sawangannya? Oh, sawangannya. Iya. Waduh pinter ya, Rek. Loh, temenan. Turune wong gendeng ta ya apa? Wis suwe. Oh, ono. Upamane tak badai cara Jawa bahasa Indonesiano sih. Lho, lah wis nari sing takon ngene lho. Upamane aku ya apa? Saya Duwe ya punya bojo, istri. aku duwe bojo dhuwur. Saya punya istri tinggi. Oh, dadi bojomu iku tinggi ta? Gendang niku. Oh, mulane aku rono kok celek-celek kita ae. Ah, dadi lek bojomu tinggi, mertuamu lak gurem ya. Ya, Mertuamu lak gurem. duduk gurem. Apa? Cengkoak. Apa cengkoak? Wong kecoak ya diwali cengkoak. Iya. Cengkoak lah padha karo blumbang iku. Lemah sing dikowaki iku. Kon ngerti sih tak wali. Apa? Arek-arek iki nguyu kekel. Dadi gak ngono lek bahasane saya punya istri. Sik, umpama kon tak badhe ya gak entos lho. Iso lah asale si dhuwur ngono ae. Sik, aku Saya punya duwe punya
Nek bojo. Ya istri. Aku duwe bojo dukur. Saya punya istri muncit. Lho ya. Muncit dadi mangkon bojo tinggi aku sing muncit ta masih guru. Iya, sing nyelih lambemu dhewe. Gaya apa sih? Tak sebet nembong cek jeber ngono. Kok niku mangkelane apa? Mangkelan loro dodo mentok. Apa bojo muncit iki lho. Nah, lek aku bahasa Indonesia ngono ya sepepek timbang awakmu. Wah, aduh. Apane? Coba ya, badane. Tak badai ngono. Apane? Ya, Ngarani duwe apa? ya punya. Terus anak. Ya anak. Anak duwe anak akeh. Saya punya anak banyak. Lho, mulan aku merono disosori lho. Kon boleh guyon ngono kan boleh. Kon guyon niku. Kon guyon. Lindole akeh ya, bahasane ya banyak. Mulane ndek ngarepe omah putih-putih, gulune dawa-dawa. Iku anakmu kabeh. Lah akeh bahasane ya banyak panjene. Wah, aduh. Siapa pamane kon aku Aku ya saya duwe punya anak. anak. Aku duwe anak akeh. Saya punya anak sak bajek. Kono biyen sekolah nandi? Apa? Bayar apa sekolahmu kono? Lah apa akeh bahasane kok sak bajek iki? Tinimbang kon Apa? banyak. Kok banyak. Tinimbang kon walik yo. Arek iki wis acara Jawa krama. Krama gak kira iso war kon war. Sapa? Awakmu Lho, krama mulih nang Balong Panggang. krama ndi? Krama Sonto. Lha tukang becak iku. Iya. Krama ya basa-basa. Oh, basa krama. Sing ngarani siji apa? Ya setunggal loh. Durung, loro, Kalih, durung, telu, 3, papat, ya sekawan, 5, ya gangsal, 6, ya 6. 7. Ya 7. Lho kon kok ngenyek kon iki. Gak basa kon iki separuh basa separuh enggak iki. Lho kon iso basane 6 7. Lho iso. Sik, ngarani siji, Setunggal Gus, loro telu, kali 3, papat 5, sekawan gangsal, 6, gangsal langkung setunggal. anak 7. Gangsal langkung kali. Kok tadi sih sekolahmu kok langkung-langkungan sih lho. Nanti mangkon mari gangsal 6 7 8 lak gak basa iku jenenge. Sekolahmu biyen yakin gak bayar duit. Bayar apa? Kon gawak gurune kon gawakno juwet rasane. Ya ngono iku apane masih keblat ae ero aku. Wah, ngono ku. Iya, Sing ngarani lor, ya ler. anak ngarani wetan. Ya Ngarani wetan. lho teko kulon iso aku lek teko wetan durung sekolah. Iya. Sing ngarani lor, Ya ler. ya maran ngarani kulon. Kilen. Nah, ngarani kidul, Kidel. maran kidul kok kidel. Kok kidel ya? Ana ngarani wetan, wetin ngono. Masih kon yo gak iso lek keblat. Lah padi ono. Lek ngarani lor, Ya ler. kulon. Kilen. Lek kidul ayo. Iringanipun kilen. Kok iringanipun? Lah lek wetan? Ya iringanipun ler. Basa ndiringanipun iki. Tinimbang kon langkung-langkungan. Lho, kon mau bales ta? Oh iya. Arek gadakno kon ngono cok nyumbungi kancamu ta. Kon lek wis kepethuk jenenge iku sapa jenenge? Sapa? Sapari. Iya. Apa nek kepethuk sepatune kok nyemir rek. Lho, tau di Kayak butunge tikus ngono. tau kepinireng yo. Apa? Mampir nggo dandane embong lho. Iya. Di aspal iso. Ngelontok ngene. Heri. Tolo. Ri. Kan iki perasaan aku meri akan celuk ri. Kon muni jawabmu. Wek. Waduh rek wong cek nom-noman mbok ya sing konse kesuwen apa. Wah, Ngomong apa kon iku? iku. Konse kesuwen iki. Lah iya, kudu sing duweni pikiran konse kesuwen. Lah goreng berpartisipasi iki. Pak, ngomong gak tegas ngomong biasa ya, pokok kepengin maju tambah gak karu-karuan. Sing iki lho, konsekuen. Ambek kanca iku aja menyendirikan ae rek, sing gelek anjang sono. Bener omongi Sapari, ini begitu. Ngomong wis begitu. Begini. Begini ya. Aku jange kayak kabar kon lho. Kabar apa? Wah, kabar gembira rek. Syukur tari. Mumpung durung seneng awak dhewe diseneng-seneng wis gembira ku lak seneng ta? Seneng. Iya. Ana apa? Aku lah. Tapi mburi mesti bijuan. Lho, aja ngono ta, durung-durung kon niku wis nyongklok wong elek. Kancane wis gak kumat dikongkon kumat. Nah, iku apa? Ngarai gak karu-karuan. Ana apa? Aku lagi sambati anakku lho. Oh tiba ta anakmu. Oh, gak perkara tiba, sambat loro ngono enggak. Lah apa? Jange ngawinno anakku. Lho ala digawe kon. Iya, jange digawe. Aku tak rono rek mulai nggo. Anak sing kon kawin iki anake sapa? Ah, ya anake bojoku sih. Tarane anakmu. Kok nape nyekak aku?
Omonganmu. Ya ri lek kon digawe aku tak rono mulih nggo beras. Dadi budale kang nggawa apa mulia sing nggawa ya. Oh iya, nek iso ya tak sangoni nek gawe omamu lho. Masih aku merono yo ngono, adek terop yo tak tekani aku mulih nggawa kayu aku. Kon niku gak perkara oleh-olehne rek ya. Iya. Sing penting wis sedulurane. Lek oleh-oleh ini gak sepiro, pokoke gak oleh ulang. Ya. Oh, maksude kok gawa-gawa. Sing iso yo tak hormati mangan sing enak nang nggonku ya. Iya. Cuma saiki ku waduh rek penjalukane arek saiki ku aneh-aneh. Aneh aku dhewe lak yo pegel ndelok arek-arek sing njaluk ndok didadar. Gak perkara iku. Njaluk apa? Perkara jodoh ku dhek iku milih-milih. Anakmu njaluke kok gak patek aneh. Karena anakku luwe aneh maneh. Njaluk apa? Bapak, wong sekolah iki lak njaluk sangu dhuwit. Iya. Enggak. Apa? Sate 02. Pekecot. Jajanan jengkol kono. Siji karo anakku lek njaluk jajan gak tak turuti ganok nak, njaluk jamu ganok wis suntik ae wis dari. Kon njaluk sembarang ganok njaluk suntik. Nah, saiki omong aku tak terusno rek. Pancen wong jodone wong gak kena semono ya. Iya. Wong usume kanca-kancane jaman biyen niku ana paribasan apa iku gudel kudu nusu kebo ya. Iya. Peraturannya anak nurut wong tua. Saiki enggak, terbalik peraturan saiki. Wong tuwa kudu Ana paribasane kebo kudu nurut belantik. Wandong kon dulu. arek kuling menclek iki kaitan tak pernah sing pernah tak tambah menclek. Kebo nurut gudel, peraturan wong tua kudu nurut anak. Iya. Ada kalanya arek terus dipaksa kon kawin, gak gelem nglakoni terus putus asa ya. Minggat atau bunuh. Iku tak jarno tak kon milih-milih dhewe. Iya. Tibake tak tawani ngene, apa kon milih iku mandor tebu? Mboten, Pak. Iya. Oh, iku Pak Camat mboten, Pak. Apa pemborong proyek iki? Tak gelem. Ya, Njaluk tibake sing dijaluk panjak. Njaluk terapi panjak. Iya. Ya omonganmu pating pecotot. Temen war tak tari. Lek pancene kon duwe mantu panja, ya sediakno tukang pijet ae pikir. Gak perkara iku. Wong panjak iki dipilih jare. Sing ndi? Tak tawani ngene. Mesti Apa tak tukang siter? Mboten, Pak. Wong nyiter yo gawene tangane wil-wil jare. Kula niku kuwatir nek dadi kemanten kok nang waluwil. Lah Itu ngono diarani tangan pencilaan. Lah, Anjir penggaweane rek. tukang siter gak gelem tak tawani panjak kendang. Mboten, Pak. Apa? Damelane panjak kendang niku ngeplaki kendang, kene dadi bojo kula mundak-mundak dikeplaki. Nek muring-muring dikeplaki. Iya. Tibake tak tari tukang siter emo panjak kendang emo. Njaluk apa? Njaluk panjak gong. Terus aku takon. Iya. Lah apa sih kon njaluk panjak gong? Nggih, Pak. Nabune arang-arang tabune gedhe. Iya. Tabu pisan ger mbokmu. Harus apa paranono wakmu iku? Tabune gong ah. Lah iya jare banyak gong. Tapi sembarengku gak ono eleke. Iya. Sing penting mau rumah tangga ayo sing rukun. Rukun. Ojo sampai saling gegeran. Nah, Gak mangan sedina rong dina yuk sing sabar jangkep seminggu lah yo kelet ta weteng. Paribasane iku. Ora paribasane ngene iki lho, Pak. Ya apa? Kuda lari jangan diburu. Nah. Nasibnya orang siapa yang tahu. Nah, iya. Bahwa menawa keadaan melarat oleh panjak tambah nemen sabare ya. Iya. Ya kok ngono sih rek. Ya apa jagakno beras sandingan terus Ono kancane katele pasaran kon ngono maneh iki. Wah, dana. Nah, aku iki ya perlu nek ngrabekno anak iki jangan nagih dhuwit aku iki. Nah, gini sapa? Nyemoni aku ta kon. Lho, kok nyemoni sih wong wis tua-tua wis Masih semon. duitku gak disauri yakin kate lapo kon. Lho, Ya iki jangan ono lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. wong iki gak tau Anu digeranat sik, kancane kok kon niku. Anu ririh ngundurani. War, kon malah ngomong enak bare aku gak tau ngomong utang-utang. Saiki ono sapari ngomong utang, masih duitku diutang yakin kate lapo? Duitmu ta? Lho kon iki apa sih lho? Duitmu ta? Iki lak kanca dadi mungsuh. Lho Lah, dhisik ta. sakarepmu. Lho dhisik ta. Ngene iki lho garai pedhotno seduluran. Kon kok Wong ngadep iki ya, aku sih, Ri? nek medhotno seduluran iku ibu sambungane. Iya. Ape nyopo eling-eling gak wau. Kon apa Ojo sing penting maneh aku? medhoti seduluran gak ibu sambungane. Iya. Wong aku mang embung gedhe kepedotan kolore celanaku. Ibu sambungane. Gak anjen wetengmu, weteng. Kono ya sama-sama lho wong loro ya lek yo perlu ngeroyok temen ngeroyok gak apa-apa. Ora jadi menteng-menteng. Gak menteng Lah lah. nah, tak banting kon kok temen. Sakarepmu ayo. Masih aku gak diwawu bojo perkara yakin babah. Kondisi ta. Iki geger iki rebut balung tanpa isi. Sajane ngono aku ngono nagih temen rek. Yakin nduk utang aku 2000. Ditangan piro? 2000. Lho tak rani nyemoni wong ndutang aku 4.000. Lho, lah wis siji. Utang aku 5.000. 5.000. 5.000. Pas aku nyemoni aku kon Bang. Oh, aku mau ngomong sak temene, saiki nae. Iya. Ayo adu nasib. Apa gelem nasib didul? Hah, adu bejo iku lho. Bejo kelemon.
Wis ngene ayo ngedu untung ae. Yo ngedu untung. Nakirana ya. Iya. Nentang ya sampe disauri dhisik ya bejane ngene. Iya. Iya. Ngono. Utawa ngene rek aku gak rono. Kon nagiyo nek wis oleh engko kekno aku. Wis saiki ngene, talang ono dhisik tara kono, kon kok nagirono aku ki ono dhisik ya. Wendeng. Wong padha gak duweni ngono ae nakirana ae bareng. Wis ngedu untung ae rono ayo. Ya ayo. Lanang kene iki cak yakin karo bojone sing jenenge Nung Sumilah omong-omongan lagi ngobrol perkara susah urip. Sak marine Ning Sumilah nyingkrih, Kartolo teko perlu nagih utang, tapi gak berhasil, gagal ngono lho. Terus ganti mari ngono Sapari sing teko. Ya padha nagih utang, tapi ya padha ya hasilnya gagal. Ganti maneh, gak mek wong loro iku tok. Munawar sing teko saiki. Tapi Munawar urung nagih. Perkarane apa? Wedi. Soale cak yakin iku kaya setelan gendeng ngono lho. Wis semakane iki lho ceritane. Kon iku karo pikir aku kan iki Dik. Peran-peran dine karo sumpek kae aku. Lah mikir apa lak ngono? Ya ana sing dipikir ngarane wong. Wong ngaran rumah tangga ya ana sing dipikir. Alah temenan ta. Alah kon iki ya apa? Genteng pecah ya kudu ngandeni upamane. Cendela ku nganti kaca ya kudu mikir. Ya kudu mikir kabeh. Adi mikir mosok aran menungso. Sampean lho mikir ngono kok kasep. Aku iki tak eling-eling kae bojo sampean kemanten anyar sampai saiki kok durung tahu aku sampean kok belanjani ta. Kok ditukono klambi sak suwek ta. Ya aja atik ngono ta ngomong ngono iku arane kon gak ngetok-ngetokno hasile kayane wong lanang. Kon asik isuk muni gak dibelanjani, gak ditukono klambi. Kawin iki seprono seprene nek kon atik muni gak dibelanjani ku tangga gak percaya. Kok tak kandhani. Alah lak tangga sing gak percaya nyatane aku ya gak tau nampa blonjo teko sampean ae kok. Iso gak tau blonjo iki lho. Aku saben Sabtu biuk iku ya apa? Nek teko biak biuk iku ta. Biak biuk lemu turu iku ta. Ancen iya meneh biuk apa sing tak biukno selawasi yo ngene ae. Wong lanang mbok sing prihatin. Sing prihatin ngono lho. Kapan aku iso nukokno klambi bojoku? Kapan aku iso belanjani bojoku sing akeh? Mbok kepingin kayak tangga-tangga kok apa cak mosok aku iki selawase urip yo ngene ae. Karepe ngene ya kepingin Dik aran wong lanang ku nyeneng-nyeneng wong wedok, kepingin nukokno paribasane iku giwang, sak cuwil ta. Kalung, ta nukokno gelang. Lah sing dikenukokno ku apa? Nek sampean gak nyambut gawe apa sing dikene? Mangkane gak iso nukokno iki mergo gak nyambut gawe. Nek nyambut gawe ngono lho. Usaha apa? Kon klambi iso tuku dhewe iki aku seneng udah karo-karuan ta. Pira-pira duwe bojo iso tuku pakaian dhewe. Ngono. Adi ngono gak gregetan ndelok bojo ngene. Kok nak kanan iki ya. Anane aku lengar-lenger ngene iki. Aku sak temene ana sing tak pikir. Mikir apa? Lak ngono sih mangkane. Mosok aku iki rumah tangga ambek awak peno iki ya. Seprono sapi sprene, duber melarat ae. Kait krasa ta sampean niku. Nek dibekara melarat iki gak apa-apa. Si duber utang maneh iki. Sampeyan iki duwe utang ta? Lho ya apa kon niku? Utang sapa? Aduh wis Dek, wis gak kena tak omong iki. Upamane aku ndutang wong liya ngono sih gak apa-apa. Duwe utang adik kanca dhewe arek. Sapa sing sampean utangi iku? Lho, Sapari, utang Kartolo, utang Munawar. Kabeh ku tak utangi kabeh kanca-kanca. Saking apa gawe nyukup saben dinane iki lho. Peno iku lho kok iso wani utang-utang nek gak jagakno jatik wani-wani utang. Walah ya apa iki? Karepe ngono ya gak utang Dik. Lah nek iki gak utang terus awakmu iki saben dina sing kon mangan iki dhuwit tekan gak duwe utang. Tak sangkaan ta oleh nyambut gawe ta hubungan apa-apa le bati ngono. Karo nek duwe utangan sing tak pangan wingi barang iki. Iya. Waduh ya apa. Witan aku iki Dik sampe ditagih. Sembuh masa bodho sampean. Sapari ngono sih gak spiro. Sapari iku ciri-cirine nek ape lagi ku nek kanca ngomong welas ngene Dik wis gak iso. Kaya Kartolo ngene gak isoan termasuk Kartolo. Nek ditagih Munawar iki wah wis susah kuwi. Wong iku nek ngomong besosol ndak kena dikalano, wis mesti kudu nyaur nek Munawar sing nagih. Tapi aku Dik upamane sampe ditagih temenan gak
kurang akal ya apa akal ae supaya dene wis gak nagih aku ya apa. Wis mosok bodho sampean lho Cak ya. Iya wis. Aku gak melok-melok lho Cak, aku gak jawane lho ya. Wis apa jare aku ngono ae wis. Aku tak adang anu beras kari di. Rungokno ae kondok mburi krungu. Brek ngono ae aku tiba ngono ae wis. Aja nek ngono ta Cak, aku wis marai. Panjene welut putih. Welut Welut putih. Biar asale coklat terus dicet dadi welut putih. Wong lek nyanyi nurut ndur-ndurane ya ngene iki mlebes. Aku ngepiki wong is percuma lho. Ana omah ta, Bang? Kon mang ngomong apa lho, adik bulus putih, welut putih, tekek putih ki mang. Sopo sing gak mangkel? Pone ku ya apa sih genahe? Iku dhuwit panas. Asale dhuwit iku lek ana ngarepe pawon rutu tak jopo. Aku iki wis ngerti lho nek kon rene bakal nagih hutang wis ngerti. Lah iya, mosok tak rewangi ana ngarepe lawang medhita-medhiti aku malang krik sampe kaya mochi. Moto abang iki rasane gak murang-muring ta. Iki untung gak dileboni orang-orang bare arek-arek. Cobakno ndadi aku, temen. Ojo dek ngono ta. Nang kekanca ojo dek ngono, gak apik marai. Perkara kon nagih hutang. Wong aku ndek hutang ya tak sauri. Lho, Cuma sayang. pundi Den? Kon iku kok den sih. Temen aku eling dadi pragoto aku lek ngene. Wong aja sembrono. Mangkane brongus kok ngadeg lho. Iya, iki turunane curut Mas ngene. Wis pokoke ngene. Agustus Januari putus gak putus dinten semangkin. Waduh, dinten semakin sak menika. Lho lah iya ya apa carane? Kok Lho jare ngono ta lho. Kon perkara diutang tetep tak sauri. Cuma oleh menagih ku cek KCP. Kok gak wingi? Lho. Kok gak winginane kok gak wingi? kok wingi apa? Lho kok wingi ngono kok tetep tak sauri. Piro dhekmu lho aku. Saiki wis entek ta? Lho wis entek wingi tak tukokno motor ya aku. Tak tukokno motor. Motor? Iya. Lah saiki ndi motor ya tuku motor? Gak enak aku metu kono lho mang nang ndi mang arek. Anteni pokoke. Ya entenan di lunga sak teko kira-kira 10 tahun kas. Oh, anjane welut botokan temen. Mang sik welut putih gak apa-apa saiki welut botokan manene. Pernah lho duwe ilmu apa sih kin? Kok sawangane aku lek mlebu rene tutuk omah. Karepku muring-muring jange omah iki tak obong kok ana kene moro. Aku koyo lemes koyo leleh ngono lho model. Oh jadi ilmu-ilmuwan wong urip iku gak teko ilmu lho. Kon nek nagihmu sopan lho. Tetep tak saur. Kon teko njaba wis bengok-bengok welut putih sing iki putih. Aku ngerti nek kon nyemoni aku iku. Mesti kon nyelokno aku. Dadi kurang sopan ya? Kurang sopan. Kasep. Hah? Mbok mango pokok kula nuwun ngono tak hormati kon. Lho masih kasep tapi lak sopan ta. Tapi wis kasep oleh kula nuwun iki mang. Dadi saking kasep terus gak ono ngono. Iya, kon mau coba wingi ya tak sauri iku mang. Oh, kon niku lori pandan temen kidule pandan, kulone pandan. Apa itu? Pacet mbuh apane pandan pacet wis karo. Pancet ae. Wah, ya apa kapan? Bayar 5.000. Ngene lho. Meneh jam 09.00 rene yo. Mau kurang jam 09.00 teko Pas jam 09.00 rene yo. Lek kurang? Kurang ya tak anteni nanti kliwat titik ilang. Tak kenduk ilang ngono ae wis. Iki gaden ta ya apa iki? Kono barang ilang barang. Gak apa maneh kon nanti eling nomere. Gak apa-apa, nanti gak eling nomere seterang ilang. Ya wis 5.000 ya. Ya. Menit jam 09.00 ya. Jam 09.00 persis ini ya. Ya jam 09.00 kurang 1 menit aku Tak tunggu. ngarep Ya. lawang. Kliwat 1 menit ilang. Aku tak nginep kene mari wis. Iya. Lah nek kon kuat nginep kene gak apa-apa aku. Lho kuat apane? Nyamuk ya akeh kene, mek tinggi. Ora boleh ngingoni nyamuk aku nduk kene. Mangkano kon nek kon tinggal mulai tinggalen. Kurang 5 menit tak enteni. Jam 09.00 persis tak bayar. Kliwat 1 menit ilang ngono ae wis gak Ojo mlemen aku dah aku mari banting wong ping 3 pisan. Ojo ngono ta lho. Mosok gak krungu kabeh padha sungkan padha wedi. Bapakku tau ngideki cempe. Kok nek ora uring ngono elek lho. Sampeyan ya. Iya ya. Tak ganti lho. Ha ngene ae pengapusane Kertolo iki. Pokoke tak omongi enak ngono ae wis nurut. Adik safari rene gentang tak atur ngono ae wis. Nuwun. Kok. Aduh. Lho. Ngono iku lha apa kucing anakan penuh perkosa. Aduh. Kane ngerente. Kucing turu kok iso dicethoti iki lho. Sapa iku? Masa pernah iku panggiling aku Cicak. Lestari ya, Pak? Oh, lestari. Lah iya sapa iku? Oh, aku Sapari kanca peno. Oh, Sapari. Iya. Mlebu Pernah iki lara ta? Duri, selong dina Jawa aku gak karuan. Aku gak mentolong dulu pernah iki, Cak. Cok nangis ri.
Kok aku nangis ndelok penong ngono sano enggak. Napa? Oh. Mikir tombok aku ngeselong. Mun blakrak loro kok tak tahu oleh-oleh ta ngomong karo. Nek loro temen dah. Loro temen aku kiri. Apaan sing loro, Cak? Loro aku gak telu macem hari. Iya. Karo-karo tak rasakno. Loh, sikile iki anyep, wetenge anyep. Gulune iki setengah kecut. Aduh, cok ngono poli aku ki temen loro Dik. Sik tak pijetane. Kene sikile kene. Kurang Iki ta? Cok iki ndukro Dik. Oh, iki dodo iki. Kurang ndukro Dik. Oh, pundak iki. Ya apa rasane? Ya iku enak iku terus nanti. Penah iki apa? Wong loro dipijeti terus enak. Aduh. Kan rene nggawa apa Dik? Ngene iku. Penah iku loro tak kerangsapan. Sak ngono kalau sandingannya apa belas ini. Oh, wong loro kok njaluk sandingan ae. Sanding ngono enak-enak ya gak peno pangan. Untung-untungi sing waras. Aduh, iya Dik. Peneng iki apa sih nek rasane awakku nek isu kira-kira jam 5 rasane ya apa? Gak perkara isu enek bengi awakku iki kuat demen. Oh, bengi ya? Iya. Wadem nek bengi. Wah, gak karu-karuan jet anyep sekaruan iki. Kirane jam 9 awan. Awan niku panas Dik. Panas ya? Awas panas mulai yang ngene kuwi. Oh, nek jam 4 sore. Sampe sore iki rada rada adem titik. Rada adem ya. Iya. Ngapa ra isu? Ora isu iku sing enak iku. Hah? Rada enak tanganku. Wah, pernah gua gak guyu kru ngomongan penuh. Bener jare kon takon para isu kaya rada enak tanganku. Oh iya, mancal kembul ngono ta. Oh, pernah iku. Ngene lho, Cak. Sajane aku rene kok nak perlune, jangan ngomong titik ambek peno. Masih akeh gak apa-apa pokoke pernah ri. Ngomong akeh kok peno loro jare aku iki mribeni wong loro. Gak ngomong tak rungokne ae. Masa peno gak rumangsa sih ambek aku iki. Oh, winginan iku ta. Iya. Oh, iku wis digawa digawa kadirisan. Lho, apane sing digawa? Genteng. Kok iso nang genteng-genteng iku? Jare kan pesen kon ngekno kadir gentengi kok menika. Ora apa nang genteng di jemuah kalau jemuah esuk, masa lali peno. Oh, aku durung loro iki kolaan. Iya, Jewaras, baran peno liwat ngarep omahku. Peno tak hampir terus peno mampir ngono lho. Iya, mau ngomong isor buku pon iki ya. Iya. Lah iya mangkare kon rene ketemu kebenaran aku jangan tak jak rundingan kan kon iki. Perkara apa sih? Oh, masing loro iki lho jangan tak dipno nang ndi enake. Enak ya aja dideplo ngalor dideplo ngidul. Depno mendukur dadi lawange nek ndukur peno nek mlebu sik kaya karambol. Malah kok jebakan ngono malah. Kok peno iku dadak neko-neko jawabane. Oh, Ya saiki ngene ya, secara terang-terangan ae. iya sih. Dhuwit 2000 sing peno utang iko wis ana ta? Mentolo kan lagi aku iki. Mentolo ta aku kaya ngene kon tagih iki. Kayak peno duwe simpenan sapa ro? Nek aku simpenan ngono duwe durung kober aku nyambangi sian. Simpenan apa? Ya ilmu. Ngono ku macam-macam sih. Wah, peno iki wis ngenteni dares muri nang mati ngono bae. Nek kon Pernah tekon naik aku ngene iki karepmu tadi. Oh, peno iku gak mentolo iku eling-eling dhuwit iku ana perlune. Iya kabeh dhuwit iku perlu itu kono kacang. Ya wis tak pernah gak duwe semoyo kapan? Nang sak warasku ngono iki. Sak waras e. Iya. Ana pernah mati. Ya wis engko nang yumu kono lak disauri. Oh, wong yo gak melok utang kok nagih nang yu iki lho, kok. Ya wis gak apa-apa. Jadi makno mati ngono seneng tadi kalau aku mati iki. Ya gak seneng sih eling-eling kelangan kanca. Lah aku mati yumu lak rondo. Ya wis. Nek ngono ya wis, aku nek waras pernah aku tak rene ya. Iya iya. Wis tak pokoke aku gak esuk gak sore ono wis tak terus nang omahmu. Iya, bapak udah penting lho iki lho. Iya iya wis ngerti aku. Tadi ngene lagi ya. Iya iya Ri. Nek waras no. Heeh. Kok gak dirokok Ri? Pernah iki ya apa? Pernah ndelok aku iki sangkano palen lho ta. Gak ngono bek menawa kon rokok ketinggalan loro-loro ta apa kon? Ya apa re wong aku dhewe iki mang wis gak rokokan kok njaluk rokok. Lah peno kirane duwe celana masem-masem entas selange. Gelem kon bokong tisikan. Ngomong peno iku. Kan duwe rokok cak ispurane ae. Iya iya Ri. Tak balik ya. Iya Ri, gak waras Ri. Iya, wis waras. Aduh mbok legone aku rek. Sapa hari ku wis gampang ae. Situk iki gak ngeles mayane situk iki. Nun. Pokoknya datang Tak bunuh. lho Kin, Saya tidak pandang bunuh. lho iki aku lho iki lho. Pokoknya datang saya tekuk-tekuk, tak lipet, tak injak, tak pukul, tak bunuh.
Engko tadi sik suwe-suwe dadak wedi dhewe aku iki. Siapa saja mencampuri urusan saya bunuh sama saya. Pompong durung bunder. Lho pompong durung tekel. Lho mlayu ae kok. Kudune yang ngono ae tek-tekane yo kan. Tapi sing gedhe sing kari nagine iki. Enake saiki tak tunggu ae malah arek iki. Nah, wong telu iki Cak Kartolo, Cak Munawar ambek Cak Sapari ngumpul maneh perkara utang iki lho. Iki baru sadar wong telu iki lek dibujuki barek Cak Yakin. Akhire wong telu iki golek cara yaiku nagih bareng-bareng utange nang Cak Yakin. Nah, ya apa prosesnya? Ayo disemak rame-rame. Wadah ya apa rek panjenengan yakin nimbule temen. Lho, Ri. Ya apa? Aku waduh semoyo jam 09.00 are. Waduh panjenengan pinter alasane maneh. Lho kok iso pinter ya apa sih? Lah wong warasi ngono gak nyambut gawe ya. Wong sehate ngono mbok nyambut gawe terus disarno kancane. Ya seneng ndoprok kaya barang rusak ngono are. Kok niku kon pikir temen ta. Gak dipikir apa sih? Terus kon nagih terus keadaan yakin iki ya apa keadaane? Lho yo waras yo seger. Oh, ngawur ae kon niku. Ngawur apa sih? Oh, yakin loro nemen jare. Oh, ya kon sing mencelek ndelokmu kon niku. Lho, Ri. Lho. Apa? Munawir anu war. Kupingku cek katut ta. Lah niku lha apa kon Lah, niku niku lha apa? Aduh. Wis aku rono dadak yakin pompong durung. Siapapun saja mau menyampuri urusanku akan ku tekuk. Pompong durung ditekuk, yakin saiki kumat rek. Ngene iki gak gawe perkara maneh ta. Wong gak lapo-lapo kok kumat iki lho. Lho. Ya wis kumat pancene nemen nang grogo bareng. Tekuke gak sepiro, akan saya bunuh. Gendeng kumat saiki. Lho iso ngomong gendeng iku mono lara biasa wong grogo biasa kok. Arek loro lak padha gak eplengi kabeh ta. Wong arek waras seger semoyo jam 09.00 kok dadi ditekuk-tekuk. Bento, eplek bento wis. Saiki kumat. Lho, kumat ya apa? Kumat gendeng. Gak kon dhewe sing gendeng iki. Mangan meja lho entek separuh lak wis. Wah, kon niku. Lah kok yakin mangan meja iki? Padane rayap ae mangan meja. Yo wong tinimbang kon gegeran karo aku. Perlu ati nyatakno rono. Ya apa lho? Nah, ya apa? Totoan ayo. Aku mbade gak gendeng ya. Wis ngene ae, lek panjenengan yakin niku waras ya awak seger kon kenek 1000 mbek aku. Ya, tapi sebalike. Ya. Nek yakin iku arek iku keadaan lara, Iya. duwe Munawar mbek duwe Kartolo tak jaluk, tak pek. Sebalike aku yang ngono. Nek aku engko sapa yakin engko tak parani ya. Iya. Nek katik gendeng utawa kumat, kon bayar aku 2000. Ya wis. Iki lak totoan iki. Ha ya apa? Gak oleh totoan dhuwit gak oleh iki. Gak oleh. Diurung mari. Lah nek durung oleh wis totoan kaget torok lak niki kok. Wah wis ngono dinyatakno ayo. Ngono ayo. Ayo. Utang. Nah iki Cak Yakin cerita nang bojone nek wis berhasil mbujuki wong telu iku. Mari ngono, tekolah berurutan wong telu iki. Cak Kartolo, Cak Sapari, Cak Munawar. Ya apa akhir ceritane iki? Berhasil tak nagih utange. Wis rungokno sampe entek yo. Pokoke iki seru-serune cerita iki. Lanjut. Apa, Dik? Ya apa kabar arek-arek? Wis kabeh Masalah. kecekel pengapusane kabeh wis. Aku sekedir-kedir ya, Cak. Delok nambah aku sampe munggos-munggos ngene are. Tolong ae ya, pertama nagih tak janjeni aku. Jam 09.00. Jam 09.00 kurang 5 menit tak anteni, kurang 1 menit tak anteni. Keliwat jam 09.00 ilang wis. Berarti gak nagih maneh. Mulai arek. Mulai Sapari teko. Ngaku ro pengapusane Sapari. Sapari anak kanca ngomong rada nelongso titik dene tambah gak isoan. Aku iki pokok loro, Dik. Ngrogo kok pakas. Malah mangkane aku mangkok krungu wong krenteng-krenteng wong sampean tadi. Iya. Barang Sapari muling jadi aku barang Sapari mangelan. Malah tak jaluk rokok barang Sapari gak duwe. Nang pernah iku yo kebangetan, Cak. Atake susu ele wong gendeng dhewe aku. Ya apa kin?
Tak ewangi bunga-bunga tak enak-enak ae. Jane susah lho aku sumpek mikir dhuwit iku. Tolo. Ya apa jam pira iki? Jam pira iki? Jam 09.00. Kliwat pira? Kliwat pira? Lho iki jamku ta sing mandek iki rek. Jammu sing blakrak iku, kowe iki kliwat 3 menit iki. Oh masih kliwat 3 menit jeneng kanca ki. Nah aku lak ngesakno karo peno ta. Aku wis janji mbak awakmu lho. Tak sauri lho, menit jam 09.00 persis teko. Kurang tak tunggu, pas tekomu tak sauri kliwat titik ae ilang berarti yo. Desa kene kok anjene ana undang-undang wong utang lha iki. Lho, wis ana 3 wulan iki undang-undang ngono kuwi wisan. Wah ya ka ono ya karepku peno dhewe rasane. Iya jane karepku dhewe jane. Oh iku iso ta enggak lek ana ya gak apa-apa pokoke ngono ta. Ngono iku. Aku tak nang mburi aku ongkep kabeh kate adus. Sampe adus lho mburi. Ono jedinge ya? Ono, komplit. Anu cidek apa? Plastik. Oh plastik. Iya. Engko nang tak timbo oleh larangan, tau aku nimbo gak lebar. Lah jeding kono nek kono jedingku terang seneng. Kan ya gak lunyu ah. Adem banyune dhuwit gak apa-apa, perkara dhuwit gak apa-apa. Ya, tak nang mburi aku. Heeh. Yin. Aduh. Lho, durung waras ae. Ri. Cik cintai lorone nang peno iki lho. Mbok awak iku terus diburu loro ri. Cik tambah nemen apa saiki wis berkurang lorone? Pancet dari ri. Oh, tadi pernah lara ya? Lara kon delok ya apa iki kiri delok rupa aku iki delok. Oh iya, tambah suwi tambah koyo kulup ngono rek. Mangkane ri. Tapi pernah gak apa-apa? Pernah gak gendeng? Sopo sing gendeng iki sampel apa? Lah tapi gak apa-apa ta? Gak ya ngene iki lho masih jenenge iki. Kecekel aku temen duwe arek-arek iki. Tadi kapan pernah kayak iki? Ini ri. Kapan? Mana ini tang dulurku sing keluar kota iku rene. Engko sore rene pengen aku duwe. Oh, kok sore. Kok enek sing duwe iku luwe teko utangmu kok tak Nah, ngomong yo ngono sing tegas ta, ngomong aja ceman cemplung. Gak padha. Besok tempe sore dele kapan pernah dadi mendolan iki? Ono loro banyol ri. Lho, ya gak banyol sih, aku ngomong sak temene ta no. Tuh. Tapi pernah gak apa-apa ta? Gak. Ya wis tanteni njaba dile ya. Tanteni njaba dile. Ya senten ana. Iya iya. Mungkin siapa datang menyampuri urusan saya bunuh sama saya. gendeng sapari ame Kartolo. Loh, hai, ini siapa? Loh, kok dorong? Kenapa kan? Aduh, Adus. datang saya bunuh ya. Lho kok ngene? Loh. Ki boleh kan? Kin. Halo. Wong gak apa. Ayo Munawar Cilun. Ayo Munawar Cilun. Datang lu buri, datang buri. Ayo. Gak apa-apa. Ayo War. Iki kok kartole. Kartoleh. Kartelo sih. Lho. Mang waras saiki ngrogo. Wong ngarani karambol yo. Ayo saiki ningsle kabeh ya. Ayo. Enak gak apa-apa. Ayo. Lo tak bunuh kok ana cincin aku. Bela. Jangan. Prek. Wah, yakin iki rek. Bener yo lara ta? Ayo ini kumat loro ayo dijak nang mburi nang digawakno kancing lawang digepuk tengele ngono. Wah, kok cuk ngono kok war, kono ku dhuwit 5.000 anggo Apa boceng kok ngono Kartolo iku. semoyo. Sapari sing teko mrene kon. Aku sing mrene kon apa gendeng. Ngerti yo, nek aku sampe kontaki gendeng. Ditagih ke Kartolo tak pas jam 09.00. Ditagih sapari aku loro, ngerti yo. Gak ono sing tak gawe nyaur. Ah, ngene iki lho, nek dipercaya omongane lho. Nah, aku angkati nolak kon mentah-mentahan rumoso aku diutang, dosa aku. Dadi caraku yo ngene iki. Kanggo supaya kon ojo nakal. Tenonge dilumahno, omonge di lumah. Ambekan kon iki lho rek wong aku sing diutang gak krasa kon kok sing utang kok gedebak-gedebek rene ae. Oh, wis suwe nek sing utang mah gopo sing diutang. Nah iya. Gak repot iku wis suwe. Wong utang nyaur yo kuwatoe sing opo iki? Karepe lak ngono ta karepe semboyane iku. Iya. Oh, semboyane elek. Dadi lek gak duwe wis gak kok sauri gak apa-apa. Aku ngisakno barek peno ya. Ojo susah-susah, tak bebasno. Ojo ngono. Iya tak bebasno. Kon iki ikhlas. Gak. Duwe wis ikhlas. Kan petik cilik-cilik. Peno kon ngomong iki. Iku jangan ngomong belak-belak. Lah ana petik cilik-cilik lek 5 lak wis. Aku lahir batin. Oh, Kalau ngono. 5.000 wis aja disaur. Wis Ngono. gak apa-apa ya. Iya. Iku medal sepeda. Kon dhewe njaluk medal. Kono padhae digowo. Medal gak ono aku iki war. Lho gelek teng kasih lho nglayengi gawane. Saiki ngene iki, dhuwit 2.000 iku diarani kanca iku tak bebasno ya enggak ya. Iya iki. Cuma ya isine omah iki
Ana apa tak gawa. Nek kontek Iku kok arek wedok gawa. sapa? Arek wedok iku sapa? Yakin kumat maneh apa yang grogo ngene iki? Hah? Ya iku mari saurna aku. Hah? Saurna aku. Wong iku cek mentolo muri kon niku Wis yo peno gak perlah susah ya, gak perlah ya. Lek perkara perlah iku gak pernah. Aku ngomong apa? Perkara utang. Gak perlah. Kanca-kanca gak penuh sauri ya sing ngembang pawon ta, Cak. oh dong pawon iki. Nyawang-nyawang lah. Lho wong Sawang. pinter paribasan. Ya wis aku dhewe yang ngene nedon rimo atas pengertianmu kon bebasno utangmu. Masih ya kon bebasno aku iki yo ngarani kanca. Yo gak terus tak pikir lho enggak. Bek mau meneh aku ana rezeki kon tak sambangi nama. Nah, carane ngene, cak peno nek gak iso nyaur brek iku ya diangsur lah cara menyicil. Iya. Aku ya tak tampa ae, pokoke lak putus lah utang iku. Nah, nek kon gelem tak pecicili aku ya gelem ae ri. Pancen sing kebacut iku cacakmu Cicil. kok rek anjane. Ya, apa sing- Tak kok nyambut gawe, tak pengen tenguk-tenguk lenger-lenger ae. Nek nyambut gawe iku mbok kaya titik akeh iku lak ya ayem sing wong rumah tangga iku ngono lho kan. Kita ge wong kadang-kadang ngidung. Yang wulan ning gak nyambut gawe. Ono nek 5 tahun Lah ae. iki apa iki lak ono pembangunan proyek. Tetek Wonokromo. Ngelamar ngono gak ketrimo Lho kok. gak ngelamar lah apa? Lenguk-lenguk ambek ngecoki wesi tetek iku. Ngomongmu Mas. Apa mau kecemplung tak apa? Kon tarang nang proyek kon ngelamar iki nek padha kon nang aku ngemis yo. Kok dhisik tak. Pernah iki kok gelek-gelek utang iku nek pengaruh apa ya sakjane? Ngene lho, Ri. Aku iki kena pengaruh doling yo enggak. Jare pernah selalu ngerek terus. Heh? Ngerek ngono enggak. Ya Iya. cuma tak gawe dasare kaya ya apa kok dagang ngono lah. Oh. Iseng-iseng. Iseng. Lah kula mbok kula sing bener, kula usuk iku gelek rugi, aja kula usuk. Engko dikom nduk kali banjir duit ilang ya. Katut usuke. Sembarang iki ya prakteke Munawar iku kae. Lho temenan. Nek utang akeh gak perlu susah-susah. Gak iso nyaur. Syarat mulai nang bangsa. Gak mulai setahun. Tak minggat aku. Kaya aku ngene lho, Cak. Iya ya. Manusia hidup harus pikirannya yang digunakan. Jalan kuduan. Iya, agake wong wedok kekurangan blonjo nekat nyambut gawe, kulak bengkuang, bangkrut. Lah lek aku bondo swara, dadi masih swara lek ditemeni ya oleh duit. Aku masih swara sembarang iso menyanyi ngidung ah. Lho iso. Termasuk kan iki lak mel anu kesenian. Lho iya kesenian. Kok iso ngidung Lho lah. gak iso kepengin jajal lah. Lah aku hiburan apa ora masih aku ndek utang aku. Lah nek diburu telu. Lho cek iki aku cuman kartolo ngomongi sedidik tak rungokno. Kan ana di seni ya. Lah ana seni. Mulane anak ning sore tetep. Ah nek tak tabok perayaan ngono rasane. Wis gampang kok perkara iku golek kepindruh suaraku ya. Aku nang rolak sing jero. Ya ngidung ni sore rolak ya. Marino banjiri teko ya. Wis saiki ngene ae, nedun rimo atas bebasane utangmu. Cuma saiki aku awakku kudu gak enak hiburan apa aku iki. Jare kon iso ngidung. Wis gampang kok lek perkara ngidung ya meni sore nanggonku wis ta. Apa napa? Wayahku kumat lho. Kon niku. Aku ruru anakku gak tau ate ngidungi peno aku. Ya wis yuk ya. Pira-pira nek kesalahanku yuk. Ya, ya, Sebab aku iki mang ya. nagih iki ya gak ero peno. Wis arep tutup peno, tak peno ajane Dik, wis aku Iya. wis sepuro ya Dik ya. Ya wis aku nyun pamit Kanci Sesanti Jaya Jowi Jayanti lebur ing dening Pangestuti. Kon niku. Apa ya dene ana keluputamu ya ayo. Aku ya njuk sepura lho Ya Ning. ya wis kata Kira-kira ana kesalahanku aku njaluk dhuwit 75 apa sing. Bro akrak ae. Ya wis Cak ya, yuk. Iya ya Ri. Saiki nek Terima peno Ri ya. duwe kesadaran ngono ya wis tak enteni sak duwe-duwe. Iya ya Ri, terima lo ya. Aja ngoyo-ngoyo ya. Ana sauren gak ana ya dal lorok peno situ. Ya ya Dik tak aja kuwatir. Iya tak tinggal yuk. Ya ya. Lah, iku mau lur ceritane. Ya apa seru kan? Perkara utang iki wis gak ono entek sampe dunya kiamat iki kok. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.